Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Kaifa yusyriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ilallahi wa huwa mukabbalun bisahawatihi am kaifa yatma'u ayyadkhula hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi am kaifa yarju ayyafhama daqa'iqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Kalau ingin aneh, kita sekedik bahas masalah ati moco tenggene apa? Tenggene lah mahfud. Sehingga enek beberapa uang sing kadang-kadang tanpa ngaji, kadang-kadang tanpa belajar iso oleh ilmu saking Allah subhanahu wa ta'ala sing wengarani jenengi ilmu laduni. Enten cerita kangge nggih sekedar rodok mbuktekno kebeneran bangsa ngeten niku. Al-Imam Al-Ghazali nate nyeritakno bener gae jire kono gitu nggih. Enek salah sijine raja ngongkon nang nggone dua pelukis kongkon gambar kiwa tengene tembok. Tembok jejer ngoten dikongkon gambar dengan catatan gambarane kudu padha persis tapi ditutup kene gak oleh ngawasi kono, kono gak oleh ngawasi kene. Lan niki ndelalah sing gambar niku pinter. Sing siji gambar, sing siji orang gambar. Tapi berusaha piye bisane temboke dhewe iku mengkilat koyok kaca. Dadi sing kono gambar reni-reni wapi gak karu-karuan. Guys, di pol napi lah sing kene orang gambar neng digosok terus dipengkilat no terus sampai mengkilat sing kira-kira engko nek wis satir iki dibuka jret gambar sing nok kono iku gelem gak gelem ketok nang kene. Niku akal-akalan ning yo critane enek tenan niku terus Imam Ghazali leres mboten ngapunten. Kita terus nyimpul kesimpulan. Enggak ditakoki no kira-kira ketoke hasilnya gambar apik pundi. Nek ketoke no kene jelas ketok kono ana kene ya ana gambare. Tapi kira-kira gambare apik endi? Enek wong ngomentari ya gambare apik sing iki sing gak asli mergo lapo sebab sing asli kan gak ana mengkilate. Lek sing kene lak mengkilat sijine ana gambaran kanggone gambar sing asli niki wau nang kene digeki mengkilat dadi penampilane luwih apik katinimbang kono. Mong sayange sekali ditutup ilang kabeh iku gambar. Lha to ki ilang kabeh niku gambar.
Lah mula golek ilmu niku nggih ngoten sami. Wong iku iso oleh ilmu ana kalane kanthi nulis sak piturute. Ditulis, ditulas, tulis, ditulis. Ya dadi. Nek ya dadine ora mengkilat. Lah sing siji gak digosok terus gitu nggih. Atine sing digosok terus. Atine sing diresiki sampai mengkilat. Piye bisane atine iso ketemplekan gambare tulisan sing nang kono iku mau iso bener-bener mlebu ten ati. Koten kurang luwe gambaran sing digambarna dening Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu kanggo mbayangno gambarno oh ngono iku to anu niku. Lah niki aja ingkar, kula wong salwangsul matur ten jenengan. Bab-bab ngene iki ora iso disampekno sempurna. Munggo wonge dhewe sing ngalami roh dhewe kok nyeritakno apa eneke, iku wae gak ilok. Mergo niki termasuk rahasia, rahasia ilmu mukasyafah. Gak kenek dikandakno wong sing gak kelase dikandani ya gak ilok. Sing kelase dikandani lapo wong padha roe kok dikandani. Pancen enek rahasia-rahasia ilmu tasawuf sing nek dikandakno wong itu ndadekno rusake wong. Ndadekno salah kefahamane wong. Ndadekno dhewe dianggep sing kandha iku mau dianggep dhewe sebagai wong kafir, wong murtad lapo. Sebab sing dikandani ora kuat nampani ngelmu sing apa enak iniki. Bahasa-bahasa itu niki lagi ewah pancen. Uang niku digawe karena Gusti Allah Subhanahu Wa Taala pancen kelas-kelasan. Ora iso diingkari. Sing kelas ngisor ape ingkar karo kelas dhuwur. Kelas dhuwur ape guyu ngawasi kelas ngisor. Cah TK sama bocah SD ngawasi sekolahe bocah. Alapane niku kuliah ngoten niku kisah nang gone kuliah ngene. Sekolah ngono ora seragam, ora anu saenake dhewe. Oh ana ngene. Wong ngono gak nggo papan tulis anu sak piturute. Kene-kene wae ingkar ning bocah sing wis kuliah apa guyu karo belajare bocah SD, bocah TK. Oh, ngene kok nyanyian tok lho. Tapi kingko nek salah anune nggih, dadine gak karu-karuan. Bocah TK dikei pelajaran cah SMA ape keloloten ora kok dadilan apike dadi pintere tapi malah dadi bodhone, ora sida tok pinter. Mergo lapo kebelet pinter. Lho kepengin waras kenemenen lak kakean dosis. Overdosis malah mati. Saking pingine waras malah loro. Biasa ngoten niku. Kepengin sugih ngantek melarat itu biasa. Lah ketok okay. Kepengin sugih kenemenen ya ngantek melarat. Niku pun biasa ngoten niku. Niku tak baleni sing ora roh rasane ora usah ingkar. Ora ketok aku ora roh lho nek sampean anggir sampean gak roh sampean ingkar sampean gak ngandel nek anake pake. Ayo. Sampean anake sapa? Anake pake. Lah kok iso jajal? Apa roh sampean? Lah ya ora roh to nggih. Oh gak roh jarene kok. Lah iya, sampean kepeksa kok gelem gak gelem wong itu di suatu saat ape kudu percaya nok nggone jarene itu gelem gak gelem sing paling pol iki niku gitu nggih sampean niku anake sapa ora iso di aku anake iki buktine ngene balah kangelan jarene ngono wae iku wae anake mboke anake pake malah rumit pembuktiane malah angel lho iki kawin mbek iko kawin ya durung mesti anake lah katen. Mula awake dhewe iki gelem gak gelem kudu nampa jarene. Lah niki nggih ngoten. Wa idza lam taral hilala fasallim liunasin raahu bil
absori. Nek kapan podo-podo ndelok ndelok bulan pas tanggal siji, ono sing roh, ono sing gak mbok yo percaya lah wis wong meripati wong tu kekuatane dhewe dhewe. Ono sing ketok, ono sing ora ketok. Lah nek anggere sampean gak ketok terus muni gak ono cilaka. Kaifa yusriku kalbun, kaya apa mencorong apa kalbun ati. Suwarul akwani kang utawi pira-pira gambari jagat iku muntabiatun kaacap fi mir'atihi ing dalem kaca brenggolone utawa kacane kalbun. Am kaifa balik kaya apa yarhalu budalan ilallahi maring Allah wa huwa halih utawi iya wong iku mukabbalun den belenggu dicancang bisa hawatihi kelawan pira-pira sahwate wong. Wong niku isone dadi wong nggih, isone dadi wong tenanan sifat kehayawanane kudu rodok disudo. Nek kapan gak gelem nyudo sifat kehayawanane timbul hum kal an'am bal hum adol. Dhe'e padha karo hayawan bahkan lebih sasar. Nek hayawan ngono karuan wong ora duwe akal. Lah awakmu duwe akal kok lakone kaya hayawan. Nek ana wong gak nggawa baterai kok bengi-bengi nyaduk tletong, wajar wong dhewe gak nggawa baterai. Lah wong kuwi nggawa baterai kok ijek nyaduk tletong, kok kenemenen emen gitu okay. Lho wong kuwi duwe akal kok lakonmu kaya lakone sing gak duwe akal, kok kenemenen emen. Jadi hayawan itu sing mesti ora dikaya akal karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ora iso nampa ilmu, ora iso katik mundak niku ora iso. Mergo wong kuwi isane maju lek nganggo ilmu to. Tanpa ilmu napa saged maju? Mboten saged. Wis sampean kena mbuktekno. Mbon sakniki wong Bandung Sari taun swidak. Mangane muluk menawa sean. Pol nganggo suruh nggih. Nganggo suru krana ilmu maju saiki ana sing sendokan gitu nggih. Ana sing nganggo supit apa? Sing tuku sapa niku? Miayane lah nganggo supit darang niku. Ana maju mbah kapan ben nggo apa neh ra ngerti kula. Mungkin sok ben didulang mbek robot gitu nggih. Mungkin iki maju terus, perkembangan terus, maju terus. Biyen adae batok mangan niku, terus maju ada cowek maju maneh ada wis pokoke terus maju terus. Lapo ana ilmu, ana ilmu, tanpa ana ilmu kemajuan mboten enten. Pitik ket biyen ya gak tau nek sendok wis ngono terus bedes ketek wis ngono iku mangane wis ngono iku ora ana atik biyen mangane suket saiki terus lalapan ya biyen kan mboten nggih okay. Wong Bandung Sari biyen akeh sing mangan sego gaplek mungkin nggih. Oh, iles-iles sak piturute saiki maju. Waduh. Oh, gitu, gitu. Maju ana beras, barno saiki kate ana mie, enek napa? Ana bakso, saiki maju kemajuan. Lapo kok iso? Maju sebab ana ilmu. Tanpa ana ilmu terus saged ape enek maju, ape enek perubahan. Niki kula kinten namung contoh kabeh ngoten. Lah ilmu niki sing dadekno wong beda karo hayawan niki ten ilmu. Sing ilmu iki manggone no akal. Semakin wong itu jauh saka sifat kehayawanan, ape rodok parek nek nggone sifat kemalaikatan, ape menungsone bener-bener dadi menungso. Lah ciri khas saka sifat hayawan niku apa? Sahwat. Khas hayawan niku sahwat. Cek iku sahwate weteng
Nggih, istilah wong muni sahwate cangkem dhuwur, cek iku sahwate cangkem ngisor, tapi iku sahwat kesenengan. Cek iku sahwat sing beda neh, ana sahwat kekuasaan, sahwat kewibawaan, sahwat dilem, sak piturute. Niki niki kehayawanan kabeh niki sifate. Jajal hayawan niku lak seneng nguasani. Lha ngandel jajal ana jago teko lak gelut dhisik. Lho nggih, geger dhisik kok nek wis kek, ngono muni apa? Keok, keok karena gitu ke. Dewis muni keok, berarti dewis tunduk. Terus yang menang jadi pim, pinan ayam. Tapi engkau ada tekan nih gelut mana? Nikin dudono nih pancen. Kepemimpinan sih bentuk-bentuk ngono iku royoan jadi pimpinan. Iku hakikate sifat songko hayawan. Niku sahabat kabeh. Lah berarti piye? Berarti iki kabeh ganggu. Iki kabeh dadekno rendete mlaku. Awake dhewe piye bisane kaya malaikat? Piye bisane rohanine rada sempurna? Otomatis iki kudu diilangi sithik. Nek kapan iki gak diilangi mlakune rada abot. Dadi mulo aja kaget. Niki terus kan masalah uzlah. Wis uzlah. Wis adoh teko wong. Wis ketok e gak mikir donya, ketok e ora ngurusi donya. Kene apa to kok gak iso nang teko nggon? Kene apa to kok gak iso usul nang gone Gusti Allah? Kene apa kok mondhak mandek wae? Lah iki apa? Bener kowe mlaku ning diganduli, dicancang karo syahwat. Ijek kepengen ngene, kepengen ngene, kepengen ngene. Lho ngene kok ape usul anggone Gusti Allah. Iki kuwi kula aturake. Iki sing diterangna Musa Nabi itu pertentangan, perlawanan iki gak bakal kumpul. Wong iso mlaku syaraté kudu lepas sangka belenggu, lepas sangka napa niku cancangan. Lho kowe ijek dicancang syahwatmu kok ape pengen usul nang anggone Gusti Allah. Lah wong ku nek gak duwe ilmu, hayawan gitu. Nek gak duwe ilmu, iku sing dadi informasi yang mau meripat kuping tok. Lho nggih, rasa pol. Ora ana informasi model-model. Kuping irung, nggih, sing basa Jawa iki tok lah ora ana model-model. Akibatnya sing dingerteni ya barang zahir tok. Mula nek ana wedhus kok dikacamatoni ijo. Dikacamatoni ijo suket-suket garing barang gelem. Lho nggih mboten. Suket-suket garing barang gelem. Lah apa? Lah wong informasine liwat mripat tok. Lho leres to gini? Kira-kira lak ngono lho nggih. dianggap suket ijo pongan pangan wae ra ngerti nek iku suket garing. Lapo? Mergo informasine liwat mripat tok. Dadi barange itu pandangane pandangan zahir tok. Mulane wong bentuk kaya ngene iki nek memahami nek nggone Allah angel. Arinallaha jahratan jajal. Nabi Musa mbok kula niku didohno Gusti Allah kanthi ketok mripat. Kowe wedhus pancen ketok e. Kowe wedhus. Nek gak roh mripate ora ngandel. Nek gak ketok mripate dianggep barang sing ora ketok iku ora ana. Piye mahami wong barange ora ana? Lah tenge iki niki iki sifat sangka sahwat iki janjane. Sifat kehayawanan. Gak iso pe usul Gusti Allah jadi pengin roh. Jajal aku tak pengin krungu. Ayo kowe jere-jerene wong kafir, wong. Lan nu'mina hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah. Aku gelem iman. Ai syaraté kudu aku wis digawe persis padha karo sing digawe para
rusul. Ya ora iso to ya. Lha gitu ge. Dadi dhek iku geleme iman iku nek wis ketok mripat dicekel, diambu, diruwokno kuping, lagek gelem iman. Lha nek kapan ngene terus, bentuke ngene iki terus, ya Allah ya Rabbi, piye kowe iso usul nggone Gusti Allah? Wong Gusti Allah iku ora ngono iku. Lagi sampean kepingin memahami motor, tapi gelem ora gelem sampean kepingin memahami pacul. Pokoknya kudu koyok pacul. Loh, piye to? Iki motor, ono mesine, ono bensine, ono bane, sak piturute. Loh sampean kok meksa? Aku gelem memahami motor, tapi syaratnya aku kudu diulangi, dipahamno pacul. Lan carane memahamno motor kudu persis padha karo carane memahamno pacul. Yo ora iso to yo. Apa meneh mbuktekno barang sing ora ketok? Aku gelem mok kandhani percaya aku nek angin niku enek syaratnya aku kudu roh dhewe. Yo angel to mbah mbuktekno ning kok iku liwet dintut iku. Lagi cah pondok kadang dablek iki kancane ngliwet terus dintuti bukti nenek dintuti ditutupi malah kuning. Tapi kan gak angin wesan labete. Tapi nek kepengin roh angin tenan ora iso kowe. Gak iso kanggo mripat. Nanti bolak-balik kalau balen iki lho. Sifat syahwat iki. Sing ganggu awake dhewe usul kok ngene Gusti Allah. Apa itu muka merona ora iso, kedang-dangan sahabat terus apa-apa digandengno ngene, apa-apa digandengno ngene. Piye nek iso usul lho ngene Gusti Allah. Wong Gusti Allah iku ora ngono iku. Lha kawan suli bare, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bisa hawa tihi. Lah mula nek kepengin usul anggone Gusti Allah Subhanahu wa taala, sejini mau uzlah sahwate rodok disudo, kepinginane rodok disudo, lemboh carane monggo, mergo enek tipuan-tipuan setan itu sahwat kepingin ngeleh, yo enek sahwat kepingin grombel kelambi elek, yo enek sahwat kepingin melek, yo enek. Mulane nggone faruba mahmasatin sarun minat tu khomi nggone burdah. Kadang-kadang ngeleh iku luwe elek ketimbang kuareken. Nggone ati, pengaruhe nggone usul Allah. Kadang-kadang sebab kowe ngeleh malah gak iso usul nggone Gusti Allah. Justru warekmu iku sing dadekno kowe iso usul. Lha apa? Mergo ngeleh dorongan syahwat. Lha poso. Poso uga lillahi taala. Ya Allah ya Rabbi. Iku poso lha apa to? Manu masane niki ben iso ngene iso ora jenenge uga lillahi taala. Bukti nek gak lillahi taala sak oke. Enek bocah ini kadang-kadang wah masa ini apa untuk pirang tahun tak tak kok hilang saya mbah ngonek wayahe ada tamu itu ya gelem muka wah terus pundi kok muka loh ganjarane bungah no tamu hormat tamu iku luwih gede katibang ganjarane poso nek kue gak muka berarti posomu gak gelek ganjaran oga lillahi ta'ala. Wayahe muka kowe kudu muka. Wayahe poso kowe kudu poso. Nek wayahe muka dadak kowe poso jenengmu posomu iku dorongan sahwat. Aja arep-arep ganjaran. Lho gitu nggih, jujur awake dhewe kadang-kadang keblinger teng mriki. Rumangsane, waduh, lompon poso sak menten taun mboten muka blas. Aku malah curiga nek gak muka blas malan. Lha ketok okay. Curiga mosok gak tahu ana tamu, ora tahu ana
Gitu ki, nek bodho karwan dhek gak poso, apa dhek gak tau medhayo nok tamu uwong. Medhayo nok uwong kan sunate kan ya ngono. Kulo niki poso, nek ketoke kono kok seneng moka, sampean surat moka. Ma'ruf Al-Karhi nyuwun sewu. Wali gede. Nggih zaman Imam Ahmad bin Hambal kula ngwae. Niku ngelmune ngelmu laduni pancen. Dadi sing ketok ilmune niku ilmu kasaf sangka Allah langsung dicuri ilmu karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Siji waktu dhek iku poso. Ndelalah enek bakul banyu, ana wong tawa banyu ngene. Rahimallahu man yasrab, sapa sing ngombe gelem ngombe iki muga-muga diwelasi karo Gusti Allah. Terus dhek jaluk-jaluk ngombe aku, ngombe. Dadi tegar memang lho. Mbah jenengan terus poso. Iya aku poso. Lah kok ngombe? Lah iku didongakno wong iku mbok menawa mandi sapa ngerti to. Lah ngene iki, mbok menawa mandi sapa ngerti. Lah aku butuhe ora diwelasi Gusti Allah. Aku poso iku ora butuh posone, ning butuh kawelasane Gusti Allah. Buahe poso iku nang kono. Lah sapa ngerti nek iku dongane wongku mandi? Lah aku kan enak ya ngombe gak poso ning oleh. Lah iya enak to. Ora usah macul ning bayarane. Oleh kan enak iku. Lho gitu ge. Aturane ngono niku. Lah teng mriki niki kula bolak-balik kula wong Salwang Suli. Piye iso usul no Allah Subhanahu wa taala nek syahwat iki jek gandoli no awak. Nek kapan syahwat iki ijek dadekno penghalang. Mula sing paling abot penghalang nek nggone usul Gusti Allah iku nafsune dhewe-dhewe. Ora wong liya sing alang-alangi. Ora wong jaba sing alang-alangi, tapi nafsune dhewe-dhewe. Lapo kok ngantek awake dhewe gak iso usul Gusti Allah? Ora beda. Lapo nek bengi srengenge kok ora iso ketok. Ora ana sing ngedang-dangi, ya bumi-bumi dhewe sing ngedang-dangi. Lho gitu nggih. Lapo kok ngantek bengi iki nek kene kok gak ketok, kedang-dangan apa? Kedang-dangan awake bumi dhewe. Ora ana sing ngedang-dangi. Nek srengenge ini tetap memancar, srengenge tetap padhang dene ngantek gak padhang, mergo kedang-dangan awake dhewe. Wis to lah sampean uzlah ibadah tek kaya apa wae ning nek syahwat tetep gak di ilangi, syahwat tetep dirumat, nafsu tetep wae dimbarno apa sak mestine nafsu tetep innan nafsala ammaratun bisu, mesti ngejake elek iku luwih akeh katimbang ngejake apik. Lah nggih muga-muga wae awake dhewe iki ya ibadah sithik-sithik gitu nggih ning nafsune syahwate rodok gak patek enek sehingga gak patek akeh-akeh lah tapi iso wusul lho gene Gusti Allah. Pancen karepe wong lak ngono mergawe sithik-sithik ning bayarane akeh. Dagange sithik-sithik ning badine akeh. Ngoten karepe wong. Nggih, muga-muga wae lah awake dhewe ditulungi dening Allah Subhanahu wa taala.